Pada waktu dan gelombang yang sama. Biasanya pun duit pun apa Pak Lurah? Pak Lurah ke kabeh. Mbah Lurah ki sembarang lagu iso. Wong-wong mlebu TV, Mbah Lurah mlebu TV bolak-balik. Kesetrum ping 3 nek nggih. Ping sekawan nek jeding. Oh, ping sekawan. Kami ini ket bayaran 200.000 lah. Wah, kowe pinter bayar 200 to? Saiki piro? 750. 100. Kowe ngedrop nek kancamu to. 600 kok. Malah saya melorot. Artis stereo iki. Kulino 17 kok samiren. Mbak nyuwun jenengan Sal. Niki lho maksude. Nggih. Aku siapke kanggo panjenengan kok. Tak kira bila didep niki ya kok gadane niki. Nggih, monggo Mbak. Pun ya. Backing vokal. Penari latar. Go sapuno. Ayo. Aku sampune wis sampai. Mungkin Mbak Lurah diatur di tingkat panggung. Pak Agustino. Oh, Mbak Lurah. Berarti Pak No. Pak No, ora Mbak Midul teh. Di kono kalau dicetak. Sing gitu. Ya. Oh iya lho. Sing gaya Dipakai. Yang ini mau kono kok. Gulanya rasa ngepas nih. Bijak dalu, Mas Dalang, Bijak dalu, Mbak Lurah, Amin, Mbak Mindul, siap. Alhamdulillah seger. Ngibur para Sutresna Budaya. Nggih. Lek Kang Rin iki wis anu Pak Giri. Walaupun mulai 2016 pun coba mriki. Lara lopo kok. Nggih. Dek sik rong kondang saiki dadi kondang. Alhamdulillah. Lah. Gitu lah kanca-kanca kuwi kumpul lekas kondang kabeh. Dadi lurah malah macet. Dadi lurah malah macet. Tapi duitnya nyelot akeh. Bojone nyelot akeh. Amin. Amin. Ojo Amin. Oh mboten iki. Anak bojoku. Dalam. Bu. Wah, kula wonten dalem kok mboten ketawus jenengan to. Wonten mriki kok nggih Bu Lurah ngurusi ten mriki. Pirsani wayang pasan ngono. Pripun Abah? Derek kok, derek biasane piye? Pun derek kula derek Bu Lurah mawon. Gajah biru. Kalau sing ngajeng aja gitu. Iya. Monggo nih. Ya, lainnya juga tidak masalah kok. Lainnya tidak masalah Mbak Gendol. Gitu toh. Ganti Oh, tidak masalah. Musiknya. Lah urip kono. Nah, Terus kapok karo kowe, wis tak rampungke. Tutup jawab terus kanca, aku karo kowe ora sabali, aku wis ora sudi. Ora sabali, aku wis ora sudi. Iki mang nadamu aman. Nggih, wet gedean kok aman. Longgo ning pasir
tangan. Opo? Ya wis. Apa kok? Neng tangan, neng pikiran, pinggir pesisir, rajakan, dik bisik semayanan, matre janji, urip bareng. Sirsiran bari gandengan sing asli pacuangian. Ayo dulu. Aku belum. Oke deh. Ayo, ayo, ayo. Kerajakan wangi, Raino wangi, sing tahu sepi. Lanang wadon handekane, susah hati. Langkah ning pasir-pasirnya, sembur-semburan kereta. Ayo, ayo, ayo. Manuk seliweran lah. Gandeng tangan ning pinggiran, gandeng kasih. Aku yang bingung sama gabung. Semlaku biasa lho, Pak. Aku bingung lah serata uang gamelan kok glang-glang. Ganteng. Asam mumet gas. Bisik-bisik yuk. Ini selama tek paham apa jelang ya. Kowe mumet tak? Padha. Ndang lek nom-nomane seneng-senengane ngejeleng. Nggih. Pokok entekno ngantek sabire Jeleng terus ya. Jeleng terus kalusan. Wayahe apa? Bisik-bisik ya. Berarti ora oleh banter. Boleh no ngecek mesti ora apal. Ngomong kan bisik-bisik. Tegese ke bisik-bisik. Lah iya kan iri-iri to, Rek. Cakepane care. Dalam? Cakepane bisik-bisik gitu lho. Cakepane. Gitu. Bisik-bisik itu lho. Ukarane iki. Liriknya. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Lah iya, munine lirik tapi kon bisik-bisik. Heeh. Angel men to iki. Ora ngerti bro aku ya bingung kok. Jahat. Atasi ngene. Ayo. Bisik-bisik semayanan lagi di matre janji urip bareng. Baru kok kan wejeng. Iki jaluk jiran dikek lo malah nesu lho. Malah minggat. Iya seurung kok. Wis kulino nesu tangi. Ini trauma, dia tahu dikepruki wong. Nek kulon kuno-kuno kek. Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. Iya ini misuh masa orang mulai. Wes iki selek. Khusus kanggo. Soalnya rane anune mana ini? Ora nek. Arep Pak Lurah lolos. Yo jelenge jo akeh to cowok. Lah wong wis oleh. Udah mulai omong sing apik-apik kan ndak bener. Jelek sing iki.
Jare-jare kon muni gancuk. Sapa ora Awakmu nek Mau, buri. mau nek buri, Nek mau. buri mang ayo saksine iki lho. Kurang. Rasan geger. ora sumpah. Mau lo malam ini. Kok dalange wis ngono. Oh, alah yo mang. Anak sapa? Iya mau yo. Anak. Nek buri mang. Iya. Nang buri mang. Coba motorin. Ora. Kulino. Ora kenek kok ngenang ngene. Oh iya. Kok kantil. Ya, pisau 500 persetujuan Kopuri. Yo. Oke. Ya wes, ayo. Telaske. Pisau 500. Sirsiran alam. Ayo jalan kene. Asik. Yo, Asih banyu langit. Innalillahi. Aimu. Ayo beragam nggih. Matur suwun Mas nggih. Atas kematiannya sekedap loh. Atas Ora kematiannya sekedap. Ora ya. Yo lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebretek nek sing nyelip dalange yo monggo. Nggih, ora Ora apa-apa. tertib. Oh tertib. Tertib. Anu giliran antri ra apa-apa. Wis to dhisik aku kere-kere nang. Lho dhisik ra apa-apa rek. Alah motornya wis ngenteni kowe. Eh, Motornya wis ngenteni. kepeng lek ngerentah. Menika ugi wonten saking anu napa? Dikira mau nanti lali ya. Curhat iki. Nggih, nasibnya seperti itu. Kula namung tut wingking panjenengan macange. Nggih. Piye? Kula namung tut wingking panjenengan kok menang. Piye keluarne apa ndang matur? Nah, kono. Kurang nanggap dhewe no. Iya toh. Kita alulululu iki. Nggih. Napa-napa? Boleh satu lagi nggih. Mungkin sik munggah mulih kok. Ora roh no aku. Lah duitnya entek ra tak apalne to. Wah, Album terbaru kita kan Domba Kuring. Nggih. Harus dadi cendelo ra tak apalne. Kerajakan Banyuwangi kalau enten Mbak Pindu. Wah, nggih betul. Oh enak nih lagune. Iki kok mati ya apa-apa. Loh, mintul. Ya wis. kok iso kabeh aku apal. Loh, mintul sembarang lagu apa? Ya. Cuma kata-katanya kadang ra komplit. Gusti kulino srongkok. Ayo berajakan. Aku sok jane oleh ya. Pripun? Demen aku nyam sindian iki. Lah kok iso? Sing mbok senengi sing ndi, Den? Eh? Sing mbok senengi sing ndi? Kowe iki wis suwi aku lho. Ya. Nggih. Saya tak golekne aplikasi sing iki. Kita iki mau karo awakku lho. Kita geding karo sami. Bah, Gedenge tenanan nang awakku. tukang son iki lek njaluk sawer romongo. Bagus ngambil 300 gawe son. Nggih. Ojo gedeng aku tuh Mbak, aku demen e. Tenang mawon niku rombongan ngeslong kok nggih aman. Iya, ya. Piye? Sido. Apa? Sido. Gerajakan. Oh, yo situ orang mintul. Piye? Terima lagu kuwi lho. Ada Den, yo monggo Bisa dapat piye? iso. Assalamualaikum kayak gitu. Waalaikumsalam. Lagu ini gareng. Rasa terusnya rapo enak lagi. Ada yuk. Gareng Ya. tak patek. Kok iso misuhi aku lho sone. Sopo to sing misuhi? Lah kowe mau misuhi aku. Piye lek kok misuh piye? Lah yo kowe mau piye? Piye jajal? Ora ngerti aku ora. Oh yo ora misuhi yo. Sapa mau Geluto lho, geluto. Sapa mau gancuk nang aku? Awakmu lah aku lho ora muni. Ora pareng. Ora pareng ngono kuwi. Cah piye? Lomba lurah gareng potong 400 sak pisuane to. Mesti to. Lah bang muni opo? Gerajakan banyu. Ya, ra kena tak tapi 1 juta nek ben misone ora kena. Nek wis janjian pokok kan nek semuso di 500. Padahal berane 500. Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Ya, ya Mas. Ayo jauh. Yo.
sing nyetak